Misalnya aku kok diklek-klek mulu. Oke, tengok Mbak Su, tablet. Oh iya, Teh Mindel. Halo. Kena kopi. Panggang kopi. Ya, kata, ya. Aku lurah disuki kopi ya, Pak Lurah. Gak apa-apa, ya bis tablet. Ini, bos, luar biasa pokoknya Teh Mindel. Pokoknya manut aku nih ya. Manut, pokoknya manut lagi Teh Mindel. Yes. Stop, penak. Oke, ada request? Oke, 200.000. Mangatus kuat. Oh. Hei, piye wedok mangkat duiten. Piye teki? Kaget ting aku. Jajal sampean rabi bojong bel lara nduwe duit apa gelem? Kak, kok modal apa lara nduwe duit? Oh modal apa? Wong wedok iki ra munafik, sing dibutuhne pengen duit. Atau ya. Mang ya dia bidal tenan aja kok. Ngomong yo. Tenan aja. Saiki lek modal ganteng sing gimangan apa Mas? Mas. Oh, tuh panganan gantenge ngono lho, Dik. Eh sepenting kaya Pak No iki lho, Dik. Wis to. Kaya Pak No. Dhuwur brengose kandel. Duit akeh. Bah lha kuwi lho. Idamane wong wedok-wedok. Mangga ya. Heeh, no, mangga wedok yo oke, mangga. Oke, lagunya apa? Mangga oke, rungkat. Ya wis. Wis manut aku ya rasa nyawer apa-apa. Lek request nyawer. Kayak Mbak Lurah malah. Eh. Rungkat ente-ente. Sampai jumpa di video selanjutnya.
dua, tiga, empat, lima lagu sudah spesial buat semuanya bareng tiga putra okay. Mas. Tim Indol. Selesai ya Mas ya, ya Alhamdulillah. Tim Indol.